Kitab Wulang Bebasan bab sekawan ayat ingkang setunggal ngantos 17. He bocah-bocah, padha ngrungokno pamertining bapa lan titenono supaya kowe bisa oleh pangerten. Awit dini piwulang kang becik kang ndak wenehake marang kowe, aja padha ninggal marang pituduhku. Marga nalika aku isih bocah tunggal saomah karo bapakku, aku ringkih lan dadi anak ontang-antinge ibuku. Aku diwulang bapakku, pituture mangkene, atimu dimen nggondeli tembung-tembungku, pituturku tetep ana, temah kowe bakal urip. Budidaya supaya oleh kawicaksanan, marsudya supaya oleh pangerten, aja ndliya lan aja nyimpang saka tembung-tembung kang metu saka ing cangkemku. Aja nyingkur marang kawicaksanan, temah kowe bakal direksa. Iku tresnanono, temah kowe bakal dikumateni. Wiwitane kawicaksanan iku, marsudya supaya oleh kawicaksanan, lan budidaya oleh pangerten srana sabarang kang wus kok darbeni. Iku ajenono, temah kowe bakal diluhurake. Menawa kok rangkul, kowe bakal kadadekake kajen keringan. Siramu bakal diatrapi oncen-oncen kembang kang indah, sarta kowe bakal diwenehi makutha kang ati. He anakku, rungokno lan tampanono pituturku, temah bakal dawa umurmu. Kowe ndak wulang bab dalane kawicaksanan, ndak tuntun lakumu ana ing dalan kang lurus. Menawa kowe lumaku, jangkahmu bakal ora dialang-alangi. Menawa lumayu, ora bakal kesandung. Manuta marang pamerti, aja kok eculake. Iku reksanen, marga iya iku uripmu. Aja ngambah dalane wong duraka, lan aja tumapak ing lurunge wong ala. Dalan iku dahana, aja metu ing kono. Nyimpango lumaku terus, awit wong iku padha ora bisa turu yen durung nindakake piyala, ngantuke ilang yen durung gawe kesandunge wong. Awit padha mangan roti pametuning duraka, sarta ngombe anggur pametune ambeksia. Nanging dalane wong mursid iku kaya pepadang ing wayah esuk, kang mundak-mundak padange nganti tumeka ing wayah tengange. Dalane wong duraka iku kaya pepeteng, padha ora sumurup apa kang marakake kesandung. He anakku, gatekno tembungku. Kupingmu tilingno marang apa kang ndak ucapake. Kabeh iku aja nganti sumingkir saka ing ngarepmu. Simpenen ana ing sakjroning telenge atimu. Awit iku dadi panguripane wong kang nemu lan dadi kewarasaning badani sekojur. Atimu reksanen kanthi waspada, awit iku etuking panguripan. Cangkem kang cidra singkirna saka ing awakmu, lan lambe kang keblinger buangen kang adoh. Mripatmu karben terus mandeng mengarep, lan pandelenge mripatmu tansah katujokno mangarsa. Metuwa ing dalan kang rata, sarta sakai lakumu diajek. Aja menggok mangiwa utawa manengen. Sikilmu edohna saka ing piyala.